Yo ngeten iki ora rekayasa. Wonten niku sanjang ning damel Mbak Mandi. Lah niki sampean mirengke damel apa mboten iki? Pokoke anjene nek tak serbu kabeh karo kacang-kacang. Mati bakal iso langsung cepet. Nah ora bisa anu niki mboten rekayasa niki. Nggih nggih nggih. Mboten rekayasa ngantri iki. Ngobrol piyambak Mbak. Nggih. Lah niku dugine mriki niku tiange. Nggih saya mawon. Saya mawon nggih. Saya mawon. Kados yang normal. Nggih normal. Lho. Ora rekayasa niki. Lho. Ora bakal. Ora bakal ora sing iso rambat. Lho. Kan kata enten iku nggih kejadian nek ngenten Mbah. Misale perjalanan bengi nggih. Nggih. Mbakan terus sepeda motor. Nah, kan enten misalnya tiang istri nyegar. Nah, padahal kan nek secara logika kan iku mboten bener nek menungso asli kan mboten kan. Sale kan tengah malam lah ngoten niku Mbah carane supados tiang-tiang niki mangertosi nek niku mboten menungso beneran pripun Mbah. Lah nek kula lho nek kula niku nggih. Nah berarti orang gepok tanah yo. Niku ya bangsa ngoten niku. Berarti nah, ngoten niku mesti mesti mboten tempat. Mboten gepok tanah. Wong kula tau ros jenenge Suminah niku nggih. Sikile jaran niku nggih. Rambut diduwo sikile jaran. Kula sing nake dhuwit diguyu. Hi ngono iki. Yo ora entuk mulai nganggur. Kula miso-miso teng mriku dapet kurang ajar. Nake dhuwit ora entuk. Ora gara mbok guyu. Nate ngoten niku. Kulo sering ngoten niku. Nggih, soalnya kan kulo gedhek kanca nggih nate ngoten, Mbah. Piyambake niku saking nggih saking niku nggih. Tengah wengi niku saking saben. Nah, ditututi tiang istri. Nggih ditututi, tapi kan betul semua orang medune. Mboten semrembulan. Nggih. Kathah goncane pocong kulo ngetahu kok. Pocong tak goncane ngene tahu. Kulo tambah di niku cerita sing pripun, Mbah? Jenengan pas tukang bis. Tukang bis niku kan mlampah kiambakan. Nah, sempatan kula niku kondektur niku kan tumbas bensin nang pom. Le. Napa? Lah kowe ndek nane tek gonceno mayit apa untel anak gonceno. Ngono ki piye rasane awam? Ya aku jarang ngrasakno wong aku jadi ijen. Mau cuma gedebel. Ngoten niku. Gedebel tenan niku. Awane cara sepeda niku cara mlayune kaya mboten abut ngoten. Memang niku tenan. Niku jenengan dicegat nopo moro-moro. Mboten ora goncek kok. Goncek niku. Padahal kula pernah nggih nglengak ngaten nggih dikik ngaten nggih nglengake dingaten nggih kon kenceng ora nang ngeten guring kula nggih nate. Kula batok ing Jatiraga jam 11 dalu niku. Nggih, piyambakan niku jenengan. Nggih. Lha ngaten niku kula kan medal teng Jepun. Oh, Jepun nggih. Ya medal Jepun, alas-alas sakmene dhewe awake niku. Nggih. Lah kok abot meneng kula nglengak mburi ngatur mboten asal. Nggih dicegat nang ngeten. Kula dadi ngenceng ae ngono. Bubu antar ngono kula terus akhirnya kula dugi nang ngene mriku mbok kerja kula mandek teng mriku. Terus untuk pare istirahat langsung kula amblas teko Jepun nganti esuk kula mboten antuk teng mriku. Nate ngoten niku. Niku wujude pocong napa menungso, Mbah? Nek kula pribadi roh nang mripatku ki ya menungso iki. Tapi abane anyep. Nggih mboten ngomong mboten ngomong apa mboten. Wong rambuté niku ya rasane ati ngoten niku kledhek-kledhek ngoten iki kok. Rembyakan ngoten niku. Ngene iki nyampi-nyampi ngoten niku. Lah wong kula ngingeti ngene ngene mboten asal. Tapi king sepian ketok. Taklir ngoten iki ketok ngoten lho. Kula nate king Jatiraga pisan niku. Kula mboten matuk, Pak. Biasane sampean matuk mboten matuk napa? Mboten nonton apa-apa. Pengen jago nang kene nganti esuk. Kula setengah sekawan lagi mantuk.
kula nate ngalami ngoten niku. Jenengan nek misale pas nambani tiang kesurupan ngoten niku mbok menawi bengine nopo lintu dintenin ngoten niku didugini kali sing niku mbah sing ganggu tiang sakit ngoten niku nate nopo mboten menen. Mboten, mboten nate nggih. Mboten nate. Mo nek kula ya tak klirik ngoten to niku wong bener apa ora? Dan ra bener dan nek enten wau teng mriki wau sarape. Sarape nggih. Sarap mboten mboten didamel tiang to. Ngeten mboten sarap niku wau. Ngoten niku krasa jenengan pripun, Mbah? Getaran kan enten. Sing rasane kan sirah kula kok lho. Iki berarti sarap. Ngoten. Nggih. Lah sing wau Surabaya wau ngomong dileming di pijian wedok wau. Nggih, nggih. Jute bar ta ngatenke nggih apik. Nggih ra dileming ra guyu lakak-lakai. Normal malih nggih. Lah alhamdulillah niku wau sing tamu Jakarta nggih semerep. Buktekne lah wong ngantos dina tet teng mriki nggih buktekne. Kartu ni Mbah Aman kaya apa? Niku aku nggih pejabat nganti esuk tuk-tuk teng mriki. Nggih. Buktekne Mbah Aman kartu ni kaya ngopo kan buktekne ndekne. Nggih, nggih. Lho, lah nek kula ngaten iki lho Pak. Lah iya Mbah Aman kok ngrasane kula niku ndak Mbah Aman kok ngene wong bener-bener ngaten iki. Lho kula tulung percaya niku ora percaya mumpun apa aku. Nah aku ya rasa nggih mari. Saget kula nggih ngaten iki sampean nggih semer tamu sesuk nggih. Antene nggih maringi nggih ngaten iki. Ngaten niku. Kula percaya Mbah, kula percaya. Nggih. Ngoten. Tambah sak kancane sing tiyang pundi wau. Pekalongan apa pundi wau. Nggih teng mriki. Ngoten. Teng mriki nganti esuk wau. Jenengan wis semer piambak nembe matuk ngoten. Nggih, nggih, nggih. Lho. Mbah nek kados nek jenengan video di wau kok kula ningali kok tiyang kok berok-berok ngoten niku. Sakite napa Mbah niku? Nah, niku ngeten. Kan mriki nggih golek pagere bisnise lah nggih nggih mbok ngomong-ngomong ya biasa nggih anu laroroh niku terus duwe awakku kok ngene awakku ngene kan ngoten lho ta sing lanang lho Pak pripun Pak bojone kula wah gabere bojone nggih iki iki la tau mbene to demi teng aku ngoten niku tatangku kok ndi ora iso ngelan aku kowe kowe ora iso ngelan aku. Kowe dukun apa ngalan aku ngonten iku. Lho aku ora dukun kok, aku ya wong pinter aku. Lah iki tamu kowe, tamu raja tak hormati to aku. Kowe kudu metu konggonku. Aku. Lah sing dewe iki jadi salah sasaran. Ampun, ampun aku mlebu nang Mbah Aman kok tambah koyo ngene iki piye rasane metu iki. Mati aku iki, iki piye ngonten iku. Lho, purun medal tapi nyuwun ngombe kopi Mbah. Kuku Bima enten ana sing kon gune nang lho ngombe setan ngombe seger-geran tenek jeberen aku tambah aku lho saya itu wonten ing jenengan sukani Mbah nggih tekan mbahas sing lanang nang golek nang Kuku Bima kono lho kaya Kuku Bima to nggih mboten purun kok ya anu no Pak ya ambek iki banyu sing mbok suwuk kuwi ngono kok bar di anu ya langsung kelimpruk langsung ya jute ngeblak nah ngeblak to mriku nggih tambian kaya alhamdulillah ya sadar ki menengah iki ya guyon apik kok. Piye? Tak kata sing dhewe wingi njaluk kembang nongo nanti nek mek ndepan nongo. Take godhonge gua kok. Nggih, nggih. Jadi ora enak. Dan nek gelem ya pang kembang nang latar kono, pangan kono aku. Niku kraos jenengan didamel tiyang napa kesurupan lah ngoten niku. Nek sekawan dinten berturut-turut rata-rata jam tiyang. Lah nek kula wani ngomong ngoten niku demite kondoi nggih. Lho enten buktine videone kok. Lah nek mboten enten napa tatayange nek kae nggon anak kula rudi enten. Guyu lakak-lakak niku enten. Nggih nggih. Lho. Lah nek mboten percaya kok gore nurut, tetelke nurut, berna nurut. Nggih. Kuka cah nurut gorene. Tela. Saya itu niku ora kena kaya asa pinten video niku. Nggih nggih Mbah ngene niku. Ora kok guyon mboten niku memang fakta. Kula teng ngapusi mboten sejine nggih kathah kok. Ngono lho. Sejine kathah, lha mboten percaya niki tak dudone. Kene lho, video foto sing anu kuwi lho. Ben ngerti. Sing wis sing iku lho. Sing jerit. Ya wis jerit-jerit kuwi lho. Lho. Lho.
Yo ngeten iki ora rekayasa. Wonten niku sanjang ning damel Bapak nggih. Lah niki sampean mirengke damel apa mboten iki? Pokoke anjene nanti tak serbu kabeh kok kacang kacang. Mati bakal iso langsung cepet. Nah ora bisa mati. Niki mboten rekayasa niki. Nggih nggih nggih. Mboten rekayasa ngantri iki. Ngobrol piyambak Mbah. Nggih. Lah niku dugine mriki niku tiyange. Nggih saya mawon. Saya mawon nggih. Saya mawon. Kados tiyang normal. Nggih normal. Lho. Ora rekayasa niki. Lho. Ora bakal. Ora bakal ana sing iso rambat. Lho. Boten rekayasa teng mriki niki. Padahal dugine niki tiyange normal. Ya sae-sae mawon normal-normal. Tongsong mriki nyumbari dukun apa sampe ngalah aku ngoten. Niki. Iki ora rekayasa lho, ngoten niki. Kapan niki video-video ngoten niki? Niki mboten kok mboten niki tok. Kapan niki? Sing anu niki. Narut gelekno rut. Akeh rut niki. Ah, gelekno. Lho. Gelekno sing iku. Sing jaluk niku kan dhewe jenengan lho. Cerita kan piyambak mriki normal nggih. Normal. Mboten niku jenengan suka napa Mbah kok saged. Nggih, ta paringi toyo niku. Sing dhewe iki njuk kembang nongong ku luput. Lho, saya itu mboten kok guyon iki anake kula sing anu niki lho. Niki lho. Ayo. Ngaten niki. Tenggrene kula nggih normal. Niki nggih jamel tiyang to, Mas. Napa wis kesusu. Nggih ngaku. Ayo. Jeri-iri ngoten niku. Jeri iki to bojo aku ora ngono. Iri tak gawe kancane tak gawe seri mbek iki ngoten niku. Lho. Ayo metu. Niki pirang-pirang jam niki. Ambekane nganti ngaten. Lho. Kula nulung iki ora sing mari kok. Sing mari kan Gusti Allah. Lho. Niki ora rekayasa ngaten niki. Nggih, nggih, nggih. Lho, wong ana buktine. Ayo sisi nulung. Tiyang sing ngaten iki kathah. Lho. Ngaten iki keluane kali panjenengan pripun banget. Nggih, keluane nggih pertama kan ngaten atuh. Lah iya to. Ngurusi wong ngurusi anak ya ngurusi ya ngurusi bojomu to nggih nggih lah niku langsung glinting ngringing-ngringing ngoten niku sing lung niki ayo niki terus jalur sing jalur sing mudu angu ngoten niki aja piye ayo metu lho ayo metu ora terus lho mboten arah bodho niku lho bener-bener bukti ngoten lho. Kula nggih ra sengge mari ya tak bareng banyu biasa anune ndang ombe ngoten kok. Nggih ta? Lho. Saiki nek makan, nek ya. Ayo kan ya. Pripun ngoten iki? Nggih ta? Nggih, nggih. Lho, mboten rekayasa niki. Oh memang bener ngoten iki. Dadi kula niku mboten kadang-kadang mboten rekayasa mboten. Lho, mriki pas dibeto mriki niku kondisine sadar napa linggo? Nggih sadar, nggih sadar, nggih salaman, nggih guyon biasa. Tapi tenggene kula niku ngingeti plor-plor-plor wong ngoten niku langsung ngenteni iki. Enten sing golek-golek gula ning inang nganti bolo kuwi ya enek niki. Aku wis nyatu. Lho, nyatu. Tak gawa puk gerende ngene iki. Lho. Sampun pinten taun Mbah niki nek sakit ngoten niki kula. Jadi menane 3 taun lebih. 3 taun lebih. Wis dukun ndi jenenge golek wong tuwa jare puter jagat terus kula sak kene capek Mbah. Ngoten. Lho. Ya. Sak wantune jenengan
Iku nggih, tangani nggih. Nggih. Raosipun sang ingkang sing sakit ngeten niku sanjang kalih jenengan pripun raose awak? Nggih mboten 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 anu ngomong ngoten mboten kok. Niki critane kan madoske yogane kersane tetak pendamelan kan ngoten. Tetak lirik wongku aneh kan ngoten. Nggih nggih nggih. Ngoten. Niki critane. Kata niki. Nah. Nah. Nggih toh? Nggih. Loh. Nah iki sing gawe nginang barang iki enak, sing mriki kon gawe nginang bola aku, dir aku putune. Lho. Lho saestu niki. Gule nembako nang gor kulo, Mas. Heeh. Lah kula nyorot gol anu put, golekna put sing gawe nginang. Kuwatah nggih bane. Kata lha niki sing gawe nginang, sing gawe nginang. Boloku ngono. Saestu niku ora kok guyon niku. Lho, lha ngene apa lah yang biduk iki? Wong bukti enggak kata sing nonton kita yang kata. Nggih, nggih.